sak temene akeh manusa sing padha lali karo niat lan tujuane sing sak mestine. Mergo rata-rata manusa iku padha keblinger karo manfaate. Contone wong ibadah supaya iso mlebu swarga utawa ibadah supaya ora mlebu neraka. Sak temene iku wis ora bener. Mergo yen manungsa mung mikir manfaate banjur lali karo tujuane sing sak mestine. Monggo teman-teman, manungsa kuwi wis keblinger. Mulane jaman saiki wis teko jamane krisis keimanan. Mergo sing diarani krisis keimanan kuwi yen manusane saumpama nyuwun ora dituruti pangeran, terus akhire gelem nyalahne marang pangeran. Krono manusane kuwi lali karo niat tujuane sing utama. Lah niat tujuan sing utama kuwi apa? Ngibadah. Niat tujuan sing utama kuwi supaya iso cedhek marang Gustine. Rata-rata wong-wong padha mikir manfaate. Saumpama sampean salat supaya rezekimu akeh, sampean ngaji supaya sampean kuwi munggah pangkat, supaya iso ngene, supaya iso ngono, kuwi kan manfaat. Lah terus yen sampean kuwi mang delalah nglakoni ibadah ora diijabahi apa panyuwunanmu, apa kekarepanmu, terus akhirnya sampean gelem nyalahne Gusti Allah. Padahal aku wis ngene, padahal aku wis ngono, wis ngibadah, wis tirakat, wis poso, wis salat, wis sedekah. Nanging kok panggah soro ae. Terus akhire nyalane Gustine. Sak temene kowe iki wis murtad. Dadi murtad sing sak temene kuwi yen manusane ora yakin karo paringe Gusti Allah. Nah, padahal asale murtad kuwi saka awakmu dhewe. Mung krana goleki manfaate tapi nglalekne apa tujuane. Padahal tujuane sejatine kuwi mung kudune iso cedhek marang Gusti Allah. Lah padahal yen wis iso cedhek marang Gusti Allah, mongko manfaat-manfaat kuwi sing sak mono akeh iso mok tompo kanthi ridho lan pitulunge Gusti Allah. Nah mulane luwih ati-ati, ya luwih waspada, aja sampe keblinger, aja mung goleki manfaate banjur sampean lali karo niat tujuane. Ngono ya lur ya. Mulane sing ati-ati. Ditata temenan ati lan pikirane. Ditata temenan niat lan tujuane. Aja mung krana golek donya terus sampean lali karo tujuan sing utama. Ngono ya. Aku mung pesen saiki, mugia barokah manfaat iso tambahi pangertene sampean. Ya. Ya wis.
sepurane sing akeh yen atur kuki menyinggung sampean. Mergo sak temene aku muni ngene iki kangge ngelingke. Dene iku cocok yo gawenen, dene ora cocok yo tinggalen. Nah, tugasku mung nyampe nih. Ngoten nggih. Ngapunten ingkang kathah. Matur nembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, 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 sagung dumadi.